Yoi! Rekat lampeng rata tanantara prapteng sukuning arkoeram tumingaling eram tumingaling pakwana srine dendeng saenggo praja umyung kang pradangga pusekan kanjanma Kakang Patih Jim Jaramaya kawula wonten timbalan ingkang adhawuh Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Dewasrani Ratu Tunggul Malaya marmane jeneng sira Sun Piji marak ana ngarep ingsun kena diarani wanci dudu wancine wektu dudu wektune pancen ana babakan sing kudu tak rembug kalawan kowe kawula non sinuwun monggo kepareng kula aturi paring dawuh badhe kados menapa anggen kula sowan ngarsa paduka menika namung daya-daya enggal nampi dawuh perintah saking paduka sinuwun Prabu Dewasrani ngene Kakang Udakara Trihari kepungkur panjenengan nampa arawe Kanjeng Rama pukulan Bathara Guru mapan ana jroning sanggar palanggatan ingkang tetela peparing dawuh katrangan marang panjenengan kamuta panjenengan kudu jumujuk mapaning Madyapada panjenengan kudu jumujuk mapaning Madyapada ngemban dawuh saka Kanjeng Rama pukulan Bathara Guru kalamunta dina iki ana titah sawantah jalma ing Madyapada menungsa lumrah ingkang wanuh-wani mbebangun kayangan teh la dalah rupa sageng narendra yaksa lelaku kamal walyong ingkang gambira marang aranggang ladalah
Boten nyana boten ngira wana wujuding manungsa lumrah ingkang wanuh-wani ngembari panguwasanipun Kanjeng Pukulun Bathara Guru. Manungsa lumrah wani bangun kayangan. Oh, mriko padha karo nyidam Cempalo sami kalian gawe dosa kepengin dadi intiping neraka jahanam. Bagus, bagus. Ewa dene panjenengan sun yo ing atase manungsa lumrah kok pengin dadi dewa. Kowe ngerti sapa sing pengin dadi dewa? Bangun kayangan kuwi mau. Nuwun wonten timbane ngadawa mandhawuhe. Pawongan saking pundi kula jujuke kula giaglake limpane. Pun boten tlaten kula ngeten iki. Bagus. Ora ana liya isih kegolong pepundhenku dhewe. Kadange sepuh Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru ya kuwi Siwa Semar Badranaya. Walah dalah. Ora sida joget kowe mboten. Kula nyawang dalane semlengeren kula. Arep joget ki dados ingkang bangun kayangan menika Wa Semar Badranaya. Dasar kepara nyata. Gelem ora gelem najan Wa Semar ki mbiyen dewa ning mbiyen. Dina iki wis dadi menungsa lumrah. Ing atase menungsa kok mbangun kayangan iki lho, edan apa pira? Ing atase menungsa lumrah kok ngembari panguwasane Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru koclok apa ora? Iya. Gendeng apa ora? Stres apa ora apa Semar iki? Nggih, kinten-kinten. Ning mesinipun mawa dasar ora usah dadak mbebela marang Wa Semar. Arep Wa Semar ki mbiyen lusuran dewa ning tetepe tumindake kleru. Tumindake luput. Ngono ya ngono ning aja ngono. Wis waken dawuh. Lajeng kersa paduka Kanjeng Sirun Prabu Dewa Srani kados pundi-pundi dawuh sang Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru. Kapol nyata dina iki mrek lampit brungkat kimpul. Panjenengan sun kudu jumujuk mapan ana ing Karangadembel. Wa Semar ke tak penggake tak kone leren leh bangun kayangan. Yen kena leren iba kebeneran tegese isih ngajeni panguwasaning dewa. Ning kosok baline. Dadi ora leren gone bangun kayangan. Najan apa punden kowe kok utawa tak pocok janggane. Oh la dalah. Putra Pandhawa tata gati saya. Indriyak sasara maruta. Kawana bana markana pangsa bayu wayangan wisikan kulingan imo la dalah. Para gage Jenjara Maya dina iki uga derekna jengkaring sun saka negara Tunggul Malaya. Ngemban dawuh saka Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru mbubarke Wa Semar nggone bangun kayangan. Janji Wa Semar ora gelem leren leh bangun kayangan bakal tak tugel gulune. Mrek lampit burukat kimpul ngaton lanang kuasa nyekel gawan para buta berdua sing manggon ana ing pagupaning warak. Yen perlu aja nganti ana kang keri bedolen sak kabupatene. Jem setan priplayangan klek-klek balung landak tong culi sundel bolong wewe gombel. Aja nganti ana kang katinggalan gempur Karangadembel. Ngesaken dawuh lho. Baik.
Bambang Wetan rantak-rantak sumeblak sorote sang Hyang Pradonggapati amadhangi jagat raya mbabar sawijining crita tumenika warnane ingkang mapan ana ing desa Klampis Ireng ya sinebut ing Karang Kadempel ora jenmuka kalamunta minangka bebukaning kandha najanda bebasan mung sak jembaring payung nang parandene Karang Kadempel mujudake papan dunung ingkang kebak katentreman lan karahayon bebasan ora ana panggresah ora ana panggresula datan ana gandha suker sakit ingkang ana amung rasa mulya ayem tentrem jenjem kelawan permanem sapa sing kemapun ing kono kinarya jejering panguwasaning desa wong tuwa ingkang banget tinuwi-tuwi dening para kawula dasih tumrika warnane nenggih Kilura Semar Badranaya ya Sang Ismaya ya Nayantaka Duda Manangunung wong boga sampir Jurudya Kunta Prasanta ya Sang Jejanggan Asmara Santa mila sinebut Kilura Semar isine mung sarwa samar dene winastan Sang Nayantaka Naya Ulat Antaka Pepati kalamunta pinuju mangesti puja manembah marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat ulate Kilura Semar nganti kaya wong mati bebasan mati sajroning urip urip sajroning pepati sinebut Kilura Ismaya kinarya pratandha kalamunta Kilura Semar mujudake panjalmaning Sang Hyang Bathara Ismaya sinebut Duda Manangunung tegese ora lanang ora wadon dene winastan wong boga sampir kinarya pratandha kalamunta Kilura Semar mujudake jalma limpat seprapat tamat wasan jimat ingkang bisa ngucap pusaka ingkang bisa kandha sinebut Sang Jurudya Kunta Prasanta kinarya pratandha kalamunta hingga sapriki Kilura Semar tansah dadi pamonging para satriya luhur. Ora kala semono Kilura Semar lagi nampi ora punya Nalindra Agung negara Ndarawati. Ya Ratu Dwaraka ya ing Dwarakawestri ya saka negara Mahiralaya. Ing suluk Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Prabu Wisnu Murti winastan Janarjana Kesawa Padmanaba Wasudewa putra ya Raden Narayana Nalindra kondhang kalokeng rating jagat raya kalamunta dadi panitise Sang Hyang Bathara Wisnu mila datan muka kalamunta wasan kaya wis mangerteni sadurunge dumadi sumambung rapating muring montam apal wingking ira Sang Prabu Kresna jemenangan jegret yayah Tugu Sinukarta ora wunya Nalindra Mandura ingkang juluk Prabu Baladewa ya Prabu Balarama ya Sang Kusuma Warikita Wasi Daladara Kakrasana ya Raden Karsana Nalindra Sekti Mandra Guna Digdayang Lana Dikara Prawira Jayeng Palugon ing muntam apaning boceng Baswakan Agung mengkrake para nayaka ingkang suwan mapan ing Bali Agung Karang Kadempel menika warnane swanira kadang kinasih Ratu Agung Ndarawati Prabu Kresna satring swela bumi ing Garbaruci ing lesan para kasih Raden Harya Setyaki
ya sinebut Bima Kunting Wresni Wiraya Santambak Yudha. Aja tumpeh gedene cilik during cendhek Pranyata Setyaki itu Sekti Mahambara. Mila datan mukal kalamunta pinarcaya dening Sang Prabu Kresna minangka agul-agul gegedhuk ya manggalan kewuh negara Ndarawati. Kalamunta sawangsa-mangsa Rawanca Bakah ya Raden Setyaki ingkang kinarya dadya cagak tuwak ing praja. Warna-warna busanane para tamagung kang padha prapta ing Cinandra nganti kaya pandreng puspita. Mila mangkono lan pangudyan semaring Indra Kalamunta dereng kawijil ing lesan. Bergegek sadurita mel Bapa Bendara kula ya lanangku dhewe kadingaren njalur gunung dinten samangke mapan ing sudung kula wonten Karang Kadempel ngriki karawan para penggede, karawan para raja utawa nalindra. Ndara Prabu Sri Bathara Kresna sami raharja rawuh paduka, Gus. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara, Kakang Semar Badranaya. Ndak kira wis saka pamujine Kakang Semar Badranaya. Dina iki nggone panjenengan sun prapta mapan ing desamu ing Karang Kadempel kene. Babar pisan ora manggih, ora beda sawiji apa Kakang Semar. Ya mung wae ora liwat puji ajutine ingsun. Diage tampan ana ya Kakang Semar. Inggih, Ndara. Kula tampi tangan kula kekalih. Kula pundi wonten ing mustaka lumeketing Wardaya. Mimbuana Bawa lan Leksana. Namung kepareng monggo pinarak ingkang prayoga langkung rumiyin Ndara Prabu Kresna. Kaya-kaya wis ora kurang prayoga Kakang Semar nggonku marak ana ngarsamu ya ing Bali Agung Karang Kadempel kene. Syukur sewu jumurung yen ta tetela kados mekaten. Nuwun mangke to mangke. Ndara Prabu Baladewa. Napa rawuh sampeyan inggih sami manggih karaharjan Den Ndara Prabu Baladewa? Kowe lah dalah. Kakang Semar Badranaya iya. Awis saka pandonga lan pamujine Kakang Semar dina iki nggonku prapta lugune mapan ing desamu kene. Babar pisan ora manggir beda swiji apa satemah lulus raharja laku kuing dedalan Kakang Semar. Ora liwat basaku marga diage tampanana Kakang Semar Badranaya. Inggih, kula tampi tangan kula kalih ndadosaken bombong kang sarta bungah mapan jroning manah kula. Ning ngaten lenggasing prayoga Ndara Baladewa. Kaya-kaya ora kurang prayoga Kakang Semar nggonku marak ana ngarsamu dina iki. Inggih, matur suwun. Menika sing brengose saya nyelaprang. Ndara Setyaki sami raharja rawuh sampeyan, Den. Kakang Semar Badranaya. Awis saka pangestune Kakang Semar sowanku ora manggih beda swiji apa Kakang. Nggih, ning ngaten lenggasing prayoga Ndara Setyaki wis toke dawuh.
kaya wis ora kurang prayoga anggonku marak ana ngarsane Kakang Semar ana ing Karang Kadempel kene. Matur suwun neng ngaten. Nun sewu Ndara. Sasampunipun asat punang riwe, aso punang napas tegesipun. Sampeyan sampun sami lenggah sekeca mapan ing sudung kula ngriki najan to kapor nyata ora dirupek anggen kula nampi upama kurang gupuh, kurang suga, kurang lungguh, kurang aruh. Kula nyuwun pangapunten nggih Den, sebab sak mboten-mbotenipun anggen sampeyan rawuh menika tanpa cecala utawa tanpa pekabaran saderengipun. Ingkang gelem ora gelem gawe kageting manah kula. Ora dadi baya pengapa Kakang Semar. Sing baku wis bisa kepethuk marang Kakang Semar bae. Satemah wis dadi bombong kang sarta bungah mapan jroning tias ingsun. Matur suwun nek ngaten matur suwun. Nggih Den. Mang paring dawuh kanthi prayoga yektine nggih yektosipun wonten wigatos menapa kok kadingaren janur gunung adat ingkang sampun menika nek sinuwun Kresna pengin panggih Semar kula dipun timbali sowan dhateng Ndarawati. Ndara Baladewa upama pengin panggih kula katimbalan dhateng Mandura, kula kenyemar anten ngrika. Ndara Setyaki nggih ngaten pengin pethuk kula ya tinimbalan wonten ing Garbaruci. Niki kok benten. Nggih, kula aturi paring dawuh yektosipun wonten wigatos sing karsa ing ados pundi sampeyan keraya-raya rawuh wonten Karang Kadempel. Ingkang abdi kula pun Semar badhe ngangklungaken jangga niringaken karna dhateng dawuh pangandika paduka Ndara Prabu Kresna. Monggo Ndara. Mang paring dawuh mbok menawa mangke ora ketang klungsu ingkang abdi kula pun Semar saged nderek udu pamanggih utawi panemu. Kok kadingaren beda kalian padatan mang dawuh Ndara. Najan to sampeyan saka kutha raja rawuh wonten Karang Kadempel tebya kaya ngapa tetep paduka jangka yektosipun wonten wigatos ingkang kados pundi. Koko Prabu Baladewa piye Kresna piye piye Kresna piye Kresna piye Kresna piye paduka meneh senggak lho piye kaya kapur nyoto Kakang Semar mundhut resa kuwi Yai Prabu Kresna bae ingkang paring dawuh pun Kakang mung rek gambar kucing tegese nderek ana wingking ngono bae tutwuri mekaten Koko Prabu upami kula matur mriko mangke mboten nglumpati wewenang paduka lho ora wong aku rene iki melu kowe kok ya Baladewa rene iki melu Kresna dadi enek abang ijone ning dalan mandhek orane ning warung ki gumantung siadi. Pun Kakang ki mung ndederek ngono. Mekaten kok Prabu ya. Kakang Semar Badranaya wonten dawuh Ndara. Lilanana aku munjuk aturana ngarsamu ya Kakang. Ya mung wae aja nganti dadi cuwaning penggalihmu, aja nganti gawe gelaning atimu. Apa to? Ya. Apa to sebabe kok Ratu Ndarawati prapta mapan ana ing Karang Kadempel dina iki mongko tanpa glancang sasuwek utawa tanpa kepabaran luwih dhisik ana ngarsane Kakang Semar. Inggih Ndara. Iki nek ora ana wujuding wigati ingkang banget baku ora kira Kakang. Inggih. Lah iki mengkene wae cekak aos. Persajan wae blak kotang terus terang bloko suta. Kejaba nggonku golek tamba babakan oneng ingkang mapan dening penggalih ingsun. Matur suwe ora pinanggih lan Kakang Semar. Pancen ana wigati ingkang banget baku ora ana liya. Mitra tembang rawat-rawat. Mbok bakul sinambe wara sinambe ing lidah binendung ing karna. Panjenengan midhanget pawarta kalamunta dina iki ya ri kelungguhan iki Kakang Semar Badranaya mbangun kayangan. Bener apa ora Kakang Semar? Lae.
Get. Oh! Ai. Enteng no titik. Ai. Oh. Margake Kang Semar matur ingkang prayoga bener apa ora kabar tak tampa yen to kowe mbangun kayangan. Sebab kalamun to miturut pangrasaning sun mbangun kayangan iki nek tumrape menungso kaya Kakang Semar kuwi babakan ingkang luput. Ora patut kinarya tepa tulodo. Sebab ora kena diarani gelem ora gelem Kakang Semar ki pamong utawa pamomong. Obah sapecak mboko sapecak kudu kok tintingi luwih dhisik. Dimen ora njejemberi jiwa nggonmu dadi pamong Kakang Semar. Lah kok pinjane sun midhang pawarta kalamun Kakang Semar bangun kayang ki tenan apa ora? Margake Wangsulana. Nek pancen Kakang Semar iki kabar sing tak tampa mung kabar kabur. Tegese ora ana kasunyatane, ora dadi baya pangapa tegese iba kabeneran. Ning kosok baline yen to nganti Kakang Semar bangun kayangan bener bangun kayangan padha karo Kakang Semar kuwi mbadal saka pitutur nerak angger-anggering bebener nglangkai wewenanging dewa ngembari panguwasaning pukulan Bathara Guru. Margake Kakang Semar matur bener apa ora kowe bangun kayangan Semar wis to ora usah dadak ewuh pekewuh. Nek iya kandha iya, yen ora ya kandha ora, ngono. Sebab saorarane kowe iki pamong. Gelem ora gelem Baladewa susah njujugku crita, curhatku ya ning kowe. Pandhawa susah sing dadi gudhange crita, parandune pitakon ya mung Kakang Semar Badranaya. Semono uga Kresna, bingung penggalihe, sumpek atine, peteng jagate sing dijak rembukan ya Kakang Semar Badranaya. Tegese kowe kinarya tulodo utawa conto. Tembunge saiki eksempel ya, ngerti? Dadi tulodo. Bener apa ora kowe bangun kayangan? Kok bangun kayangan iki terus apa kowe iki waleh urip melarat apa piye? Urip sedina mangan 3 dina ora mangan iki waleh apa piye kowe iki? Kok kaya ora gelem tirakat uripmu iki? Urip mung njaluk penak kowe waleh urip melarat dadi wong desa isa-isa, dadi wong pidak pejaraan kowe waleh dadi pamong, pekasan pengen dadi dewa. Lah iki kleru Kakang Semar. Margake matura. Kandha. Ngono. Saorarane yen ana petung dipetung luwih dhisik, yen ana rembug ayo dirembug bareng-bareng. Ngono, dirembug bareng. Matura. Wis to, ora usah kuwatir. Yang kowe bingung mbok menawa panjenengan sun iso asung wujuding kali damar utawa pamanggih ngono lho. Wong ning dalan kowe sik telepon aku lho, bingung iku menggok nendi, bingung to kowe iki. Ngiwa apa nengen apa maju kowe rak bingung to. Kok malah bangun kayangan mongko dewa kuwi saorarane ora patut dikembari dening menungsa kaya kowe. Matura. Bener apa ora? Bener apa ora? Kowe bangun kayangan. Kok Prabu ki ngopo to? Ya arep ngewangi kowe gaombleh. Budal bareng teko kene kok terus Kresna sing ngoceh terus Baladewa meneng kok ndak diarani aku mangan kringete kancane kok ya. Lho mboten ngoten kok ya panjenengan ya genti-genten wong kowe guneman terus pun Kakang kapan kok ya. Nek ngaten panjenengan rumiyin apa kula? Lho kowe sik kok aku. Lho nderek ya nderek. Nek ngoten penjadi dhisik kenek. Lho kowe sik ya kenek, Kakang Semar. Iya to Kakang Prabu ki. Penjan rumiyin apa kula? Kowe kenek, aku ya kenek. Wong ngaten. Lah iya, kowe kenek, aku kenek. Wis ngono ae. Lho lagi sing ngomong sapa kok ya rumah aku. Lah penjan mentel. Lah kowe ya meneng kok ya. Kakang Semar, bener apa ora kowe bangun kayangan? Nek pancen bener Wangsulana. Nek pancen ora bener kandha. Yen ngono ana pawongan kang gething kubur sengit kalan kowe, banjur ndakwa Kakang Semar tumindake nalingsir saka anggering bebener.
Matur Kakang Semar. Sampun nek sami gaumpleh niki sampun. Amit nggih. Kula tak rada maju lungguh kula wong ning omah-omahku dhewe. Sampeyan niku takon apa ndakwa niku kula mboten ngerti. Ratu niku kudune iso mbedake. Ndakwa napa takon niku iso mbedake. Endi takon ndi nyucuh niku iso mbedake. Kowe aja ngeget-ngegeti penjane Solo, mboten ngeget-geti wong kula dhewe ya kaget kok. Lah nek kula omongan dhewe terus sampean kepenakan terus keturun, lah kancaku melek sapa? Nek mboten kula ngeten iki. Mila menika Den. Nek sampean pengin midanget leres lan botenipun Semar bangun kayangan, wangsulana pitakonku, wangsulana Mar. Aja menggok ngiwa, menggok nengen. Wangsuli. Bangun kayangan iki pamrih piye? Wong ora ngerti karo tata krama bangun mboyo liyane kayangan. Bangun kacang-kacang-kacang. Bangun umpamane liyane kayangan umpamane. Bangun omah kuwi apik. Bangun nikah kuwi ya apik. Wong mboten padu kok bangun nikah Kakang Semar iku terus padu karo sapa kok ya. Wong gandengan sak yaene iki dereng gadah kok terus anggere perlu sapa love you ngoten kok ya terus arepe di lho la iya bangun ki liyane kayangan. Nek bangun kayangan dianggap kowe dosa. Kowe kleru Kakang Semar. Amit sewu nggih kula tak matur. Wiwit purwa madya wasana dawuh sampeyan niku wau yektosipun sampun kula temoho. Nek pancen Ndara Prabu Kresna pengin ngertos wangsulanipun bener napa mboten kula mbangun kayangan. Kula ajeng takon kalih sampeyan. Niki jagat sakniki nggih. Jaman niki. Donya niku tentrem napa mboten? Jagat niki ayem napa mboten? Kawula ngrasake mulya napa mboten? Kawula niki ngrasake urip enak apa kangelan Sobi Manggagas? Nek kawula ngrasake mulya, kawula ngrasake urip bagya mulya lan raharja, monggo. Sampeyan ngundhamana dhateng kula monggo. Ning dina niki lugunipun wonten desa kula mawon wonten Karang Kadempel niki. Wong urip nandhang kecingkrangan niku pirang-pirang. Sedina mangan 3 dina ora mbadhok niku akeh. Merga pancen kekurangan kahanane. Ewa semanten sok kala mangsa larang sandang, larang pangan, akeh memala lan penyakit. Penyakit mawon mboten namung penyakit raga. Pilek, flu, gering, krik-kriken, watuk, mboten namung niku. Sok kala mangsa penyakit ati. Penyakit ati. Kene milik karo kono. Tanggane tuku sepeda motor. Sirahe wis mumet. Tanggane tuku kereta kencana. Sirahe pun kaya pecah. Tanggane tuku pekarangan Singamba. Gering. Awake ngkrik-ngkriken dadak suntik rumangsane. Lah niki sing diarani iri drengki srei jail metakil dahwen open. Lah niki sing kudu didandani niki kula arani kayangan merga kayangan iku panggonan ingkang tentrem. Kula ora ngembari panguwasaning dewa, Semar ora ngembari panguwasane Bathara Guru. Kula nyipta katentreman wonten jroning ati kula. Kula sipate pamong, sipate wong tuwa kanggo desa kula. Kula ya kudu gawe tentreme desa kula. Bangun kayangan ning boten kayangan blegere kasunyatan. Sing enten ati kula niki ayeme pikir mulyane kawula. Iki kayangan sing dikarepke Semar Badrana. Dalah. Yen ngono kowe bangun kayangan, yen ngono kowe bangun kayangan napa Kakang Semar Badrana ya? Semar, leren kowe bangun kayangan. Lereno Semar Badrana ya. Leren. Nyepal saka tatanan dadal saka pitutur. Tidak kalah.
Des manungsa teking bumi gelap-geleng jagat panuk semaning jajalanat keparat Kakang Semar. Yen kowe mangkono bener-bener kowe bangun kayangan. Kowe kandha kalamunta nggonmu bangun kayangan pancatan uriping kawula nandhang Sungkawa. Uriping kawula nandhang sengsara. Ning nyatane kowe memules marang kapribadenmu. Nyatane kowe macaki karo uripmu dhewe nggonmu kepengin sinuba-suba, nggonmu kepengin disembah-sembah dening kawula. Ayo, leren kang bangun kayangan. Leren marwah, ya wis lah aja kaya wong gendeng ngono. Wis ora tau adus ngalor ngidul. Guyang-guyu dhewe. Dek-dek angger petuk jagongan karo kancane kok ambangun kayangan. Kowe iki dewa apa dewa rengkeng iki ora ketho kaya. Leren kok Kakang Semar, leren mar, leren. Nek nganti Kakang Semar ora leren nggone bangun kayangan padha karo kowe ngiwake marang dawing Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Aku ratu Gustimu. Aku ratu Gustimu Ratu Ndarawati. Ayo, iki dina leren. Tinimbangane kowe nampa sating dewa timbang kowe nampa benduning pukulan Para Guru. Penjalin sun minangka wakiling dewa. Bakal nlereni lehmu bangun kayangan. Nek ora leren bangun kayangan, aja takon dosa tak anggap nantang marang Prabu Kresna. Cakra Baswara Tampanono Semar Badra. Ndara. Kresna. Janjine saka negara Ndarawati iki mung ora ngetokke gaman. Janjine saka Ndarawati kowe ora ngetokke wujuding pusaka. Iki pusaka kadewatan Cakra Baswara. Dilebokke janji, diwrangkake. Perkara kowe duka monggo ing ngarep wis kandha karo pun Kakang. Iki mung ngeden-ngedeni Kakang Semar. Kakang Semar ben wedi, aja ngetokke pusaka. Nek ana demit liwat, iki kowe bakal mateni Kakang Semar Badranaya Kresna. Sampun Koko Prabu Mendel rumiyin. Koko Prabu Mendel rumiyin. Nek penyambut sarujuk kalian pakarti kula kondel rumiyin. Mang mulih dhisik. Kresna tanpa Baladewa ora apa-apa. Wela dalah. Kowe nantang pun Kakang. Ngriki. Kresna, ngriki. Kresna, ngriki Ndara. Kresna leren Kresna aja ngetokke gaman kaya ngono kuwi. Koko Prabu kula tak derek mriki Koko Prabu. Mundi Cakra Baswara Ratu Agung Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Rumangsa duka yayasinipi jejebang mawi ongis dhateng Lurah Semar Badranaya ingkang dinanggep ngembari panguwasaning dewa. Cakra Baswara giyotamaken dhateng Lurah Semar Badranaya. Nanging ana kaelokaning jagat Semar ora mati. Nanging Cakra ilang tanpa lari. Tampanono Semar Badranaya. Kresna. Ndara pun kersane. Dene mentamake kula. Leren nyamban kayangan. Ora leren. Cakra Baswara Tampanono Semar Badranaya. Lai. Wah. Ngandikanira duh yayi Werkudara Arya Sungkawen tias rumangsa kenyonyok penggalih Ratu Agung Ndarawati Prabu Kresna. Tuwi mulat nyumurupi Cakra Baswara katamaken dhateng Lurah Semar Badranaya. Semar ora mati, Cakra malah ilang saka penyawang. Ya sedakep suku tunggal nutupi baban hawa sanga Malindring Ndarawati Prabu Kresna.
ing pengangarsa matraji bala srewu astane ingkang kiring nyenggol bidaring kesawa murup nganti kaya bon sinarotan mantram sakti sakala brol dadi buta brol dadi buta brol dadi buta lak gunung anak ratu Ndorowati Kresna eling no nuwa eling Kresna sampun pun kersane ben ditokne kekuwatane kula mboten wedi ngeten Kresna eling Kresna janjine rembukan penak omong-omongan apik kok malah kepanyata kowe matek adi bolos rewu cakra ilang kudune kowe nglendono Kresna Semar Bojronoyo sedeng narendra yaksa laku kamal walyong ingkang kambira marangah ayo Semar Badranaya perkara kowe pamer sulap perkara kowe pamer ngilmu pamer sihir monggo cakra tak tamakke kowe cakra ilang kowe ora apa-apa ora dadi perkara Kresna eling di kowe malah bededeng kaya ngono kuwi kowe klambimu omah ndi ra sedeng kabeh kula bali Kresna eling Koko Prabu kula aturi emut eling Kresna eling emut Koko Prabu eling emut Koko Prabu no rucato dadi Kresna meneh kowe kudune rembukan sing penak ora kudu nganggo duka yayasini bingen iki no Kresna no aku ngeling nyapa to iki kowe iki Baladewa apa dudu ora serok ora sotil ora dawet ora melok, ora kintil, ora arep ki lho gambarmu. Baladewa kok nangis ki lakon apa? Setun pekok men lho dalange. Baladewa kok nangis ki. Setun bodho men lho sing mayang. Kuwi urung sing mayang. Lah yogane melu bodho kabeh nek ngono. Kuwi urung yogane. Lah sindene. Melu kendho kabeh dudu karepe dhewe perkara Kresna dadi buta bene to Semar ora gumun ngene iki pirangane abad kepungkur ki aku wis kulino pedhok suasana sing seperti ini kahanan sing kaya ngene iki pangapurane Kakang Semar pangapura piye ora bodho kok njaluk pangapura ane pancen bodho tenan ayo sangono aku Mas aku wis dayoh teko ora nggawa apa-apa. Teko kene gegeri sing di omah. Nendi? Kresna nendi iki mu? Lah iki. Kuwi sing mok sawangi apa to Kakang Semar? Ora usah nangis. Semar kok nangis. Baladewa kok nangis. Loh, kleru to kowe? Kleru to. Ora apa-apa. Nang kene iki sing di omah aku. Kleru ora masalah. Ning kowe kleru-kleru aja diterokke. Ngono. Genah kleru kok diterokke. Kowe mau Semar nangis. Lah aku ya tau nangis kok. Anggepe apa?
No. Perkara kowe natah wayang. No. Kresna. Perkara kowe dadi buta kaya ngono monggo. Perkara kowe dadi brahala sak gunung anakan monggo. Aku ngerti. Gedheya kowe. Sundula kelir. Ning kowe iki lek gawe sik jaman urung usum prada. Tegese kowe iki mung grenjeng. Aja buka wadi ora apa-apa. Jaman saiki apa to sing wadi ora kebuka iki? Wadi apa sing ora kebuka? Didelok ning kotak cilik iki saiki rahasia apa kae wis ketok. Ya maklum kowe ora ngerti wong kowe ora tau tuku paketan. Mesti ora ngerti. Ngene cek petuk karo Semar no sepurane aku keri-keri iki mbedhekne kuping karo micekne mata aku keri-keri iki ya. Anggere omongan aku ngono kuwi. Lah nyang apa? Aku pancen sengaja ora ngrungokke swara apa-apa. Lah kok lek celuk bojone yang. Nah iki. Kresna. Kowe dadi brahala ora perkara, Semar ora wedi karo kowe. Ora nyawang sing tak bangun iki kayangan sing mapan ning atiku, ora kayangan kaya blegere apa sing dadi pandakwamu. Aja disenggo Semar ora weruh. Kowe ndiaji bola srewu iki merga saka kowe diwulang dening gurumu ing pertapan Untarayana ya ki Begawan Padmanaba. Kowe diwene pusaka 3 cacahe 1 Cakra Baswara, 2 Kembang Wijaya Kusuma, 3 Aji Balasrewu Dapur Kesawa. Mongko kowe diweling karo gurumu. Jroning kowe matek Aji Balasrewu ing jagat iki diwenangke mung ping pindho. Narayana, kowe diwenangke matek Aji Balasrewu ki mung ping pindho. Mung ping 2. Titik dadi buta, titik dadi buta, titik dadi buta, titik dadi buta. Angger nesu karo kancane ngereng. Angger bengkerengan karo kancane ngereng. Pamer lehmu iso dadi buta. Kowe wayahe dadi buta sok. Wis ana lelakon sing tinulis nalika semana. Biyen jaman geger Kumbina kowe nyolong cah wedok ya. Kowe nyolong cah wedok. Bebasan pring gading utawa pring buntet dingge sulingan ya. Cegat ngarep kowe metu ngiringan kowe mlumpat cendela nyolong anake Ratu Kumbina. Kowe dikeroyok dening wong Kumbina, kowe dimenangke dadi buta merga kowe merjuangke tresna suci. Kuwi kang sepisan. Sok ingkang angka 2. Yen wis ana lakon tresna duta kowe dikongkon dening para Pandhawa supaya dadi dutaning Pandhawa, dutaning adil, njaluk negara Ngastina saka tangane Kurawa. Kuwi sok. Mongko iki wayah dudu wayahe wanci, dudu wancine. Kowe wis dadi buta. Ya, tak suwunke pengadilan marang sing gawe urip. Muga-muga kelakon penjangkamu kowe dadi buta selawase, ora iso balik dadi menungso. Takkan Demar. Aku njaluk ngapura karo kowe, Takkan Demar. Aku njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura karo kowe, Kakang. Aku rumangsa salah. Aku rumangsa luput. Ayo Kakang Semar ngapuranen Kakang Semar. Ngapuran engko mung Kresna wis njaluk ngapura kowe. Endang salin lah kowe lek dadi buta ngene pangananmu akeh. Mlebu warung mesti mlayu kabeh. Urung kowe engko wis mulih ning dalan diuber-uber cah cilik. Leren lek dadi buta. Aku njaluk pangapura karo kowe Kakang Semar.
balekno wujudku dadi Kresna meneh. Aku tak ngrewangi bangun kayangan kaya kowe Kakang Semar. Mula sok neh ki nek wis lungguh ning dampar denta lungguh panggonan sing empuk, aja lali karo kewajibanmu. Pitutur utawa tutur luhur saka para pujangga mbiyen ki aja kok lirwake. Ing ngarep Semar wis kandha karo kowe. Najan to kowe ratu aku ora peduli, najan to kowe ratu aku ora nyawang derajat pangkatmu. Gelem ora gelem kowe wong kang lewa karo kewajiban. Iki dina ora mung Karang Dempel, Ngamarta, Ngastina, Ndarawati, Mandura lan kiwa tengene. Kuwi agi ketaman pagebluk Mayangkara. Larang sandang, larang pangan akeh, memala lan penyakit ing hanyeksa uripe para kawula dasih. Jroning para kawula nandhang poyang payungan merga pangwasa kaya kowe sing sok lomong selewa karo kewajiban nggon muleksa kluhuraning praja lan mulyake kawula. Kowe mung dikuasani hardane nafsu. Kokean pangalembana kowe ora kuat derajat Narayana. Nek ora pamong kaya Semar, ora bisa ngreksa yen ora bisa bangun kayangan sing ana jroning atimu iki. Iya Kakang, aku njaluk papura karo kowe. Balekno wujudku aku tak dadi Kresna meneh. Aku tak ngrewangi nggonmu bangun kayangan Kakang Semar. Iki ora kok kowe ngrewangi aku, kuwalik. Aku sing ngrewangi kowe. Kudune iki ora mung garapane Semar, garapane raja-raja kaya kowe kuwi sing kudu wajib ngayomi kawula sak wutuhe. Ya, kowe tak balekke wujudmu sekawit. Ning ora dina iki. Sebab wong kaya kowe iki sarwa repot. Dideleh ngarep kowe ya nyrimpeti kanca-kancamu. Dideleh ana mburi ora wurung kowe ya gandholi lelakon. Luweh-luweh kowe dideleh tengah, ngorak-arik tatanan sing ana. Kono metu njaba. Jaganen lumbung sinayur. Wong Karang Dempel. Wong Karang Dempel. Ben ora padha keluwen ora ya. Bakal Jaganan lumbung sinayur Karang Dempel. Karang Dempel muasan dan pangan. Kok jauh makan. Kita mandung kaya ngoten niku, adik sampeyan iki pancen saka lemongso titise Bathara Wisnu. Ning gelem ora gelem menungsa lumrah. Sok lemongso isih kesasapan luput kalih lali. Iya Kakang Semar. Yen ana lupute adikku aku njaluk pangapura. Sing njaluk pangapura aja sampeyan. Adi sampeyan iki wau kudu diwene pengajaran. Nek dadi buta kaya ngene iki ora iso balik, piye rasane? Wah Semar. Lho, sapa iki? Wah Semar. Wah! Sapa iki Dewa Srani ya? Badranaya. Mara gage mokal kalamun to kowe pangkling kelawan aku. Bocah Tunggul Malaya. Putra pukulun Bathara Guru. Ratu Tunggul Malaya Dewa Srani, aku isih ponakmu. Lae aja lae-lae dhisik. Lae aja lae-lae dhisik. Leren lemu bangun kayangan apa ora? Nek kowe ora gelem leren, aku nampa dawuh perintah saka pukulun Bathara Guru. Dina iki uga bakal tak pocok janggamu. Najan kowe pepundhenku, najan kowe wong tuaku, tetep tak lunasi nyawamu. Iki sapa sih iki? Menika Dewa Srani. Dewa Srani. Dewa Srani. Dewa Srani. Dewa Srani. Dewa Srani.
glendeng jagat panusmaning dajalan paret karepe dhewe sani murang tata. Kowe mlebu mapan karang kadem ora kula nuwun teko kene nyandak kunjunge Kakang Semar Badrana ora ada bisa ya. Kowe iki satriya, kowe iki anak dewa. Kowe iki anak dewa, Dewasani. Kowe iki anak dewa. Ya kene mlebu mapan karang kadem ora duweni duga lan sita. Kapunyata kowe ngilangake wujuding tata krama, ora duwe unggah-ungguh wani karo wong gerang. Ayo minggat. Ayo minggat. Minggat to Dewasani. Baladewa. Aku mrene ora goleki marang kowe. Sing tak upati ya ki Wa Semar Badranaya. Sebab Wa Semar wani mbangun kayangan ngembari panguwasane Kanjeng Rama Pukulan Bathara Guru. Gelem ora gelem Wa Semar ke najan ta pepundhenku dhewe bakal tak longgo parung aduke. Sapa wae sing ngrewangi pakartine wong luput kaya Wa Semar. Klebu kowe Baladewa bakal tak tugel gulumu piye? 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 Ayo kempeng orang ini rancang jam putra orang teman dulu boleh dewa kusuma ini topan yono. Ayo dewa serani rapor beli anak dewa. Ayo saya baru naju saya itu baru ampian kau jelek kumpul pedah nih hati. Kalau dewa ratu mandura bakal dikrep lu salomo. Orang minggat benso takon doso. Lakon biak-biak nenggolo. Bedah dodomu. Modar ini ratu mandura boleh dewa parat. Astagfirullahaladzim. Wala-wala kuat. Pangriki Ndoro besok ke jauh Kakang Semar Ndara Setyaki Kakang Semar Badranaya kepiye? Kula nyuwun pangapunten saderengipun. Sampeyan niku mboten ate tindak dhateng Karang Kadempel. Tindak ngriki pisan kemawon disuguh wong tukaran. Kula nyuwun pangapunten nggih Ndara. Ora dadi apa Kakang Semar Jer iki nyatane wujuding lelakon ingkang kudu dilakoni Kakang. Inggih matur suwun. Dereng rampung ngen kula ngemutaken dhateng Ndara Prabu Kresna. Aja nganti rumangsa kumalungkung peh titising Dewa Bathara Wisnu. Sinuwun Kresna niku kokean pangalembana entek-entekane rumangsa kinacek sasamining titah. Rumangsa sak ndhuwure kanca kancane. Mongko menungso urip ana alam donya iki ora nyawang sugih miskin utawa ora nyawang ya kuwi derajat pangkat lan kelungguhan kabeh ning ngarepe sing gawe urip niku derajate padha. Kula mbangun kayangan iki kayangan sing enten ati kula niku. Ati kula niki ning jero kula niku lek ngrasake kawula uripe sara niku lara banget ati kula. Angger pethuk iki piye iki? Kiai, piye iki Kiai? Kok kaya ngene iki piye Kiai? Angger pethuk kula nggih ngoten niku. Kula nggih namung alah padha ae. Mila niku ampun ngantos kesupen kula nyuwun tulung dhateng sampeyan. Bocah
ingkang bedadok mlebu nyandak rambut kula niki wau niku sik ponakan kula. Niku namine Dewasrani, anake Bathara Guru kalian Betari Dursasana. Durga. Diapalne to wayang niku diapalke kok. Wong hari wayang nasional, wayang dunia kok karo wayang mboten apal. Lah nggonku ora eneng apa-apa. Bene. Ora eneng apa-apa bene sok ngenekke dhewe eneh ngoten. Kapan iki mbuh ngoten. Mila menika ampun ngantos kuwatir. Niki kapanyata anak ponakan kula dhewe wenang nyetot, wenang ngaplok, wenang jambak niku jane kula. Niki malah kuwalik, kula wong tuwek sing dieret-eret kaya ngeten iki. Niki namine Dewasrani. Kula nyuwun tulung dhateng sampeyan. Yektosipun sampeyan mboten ijen. Wis ana 7 dina kepungkur, putra-putra Pandhawa menika sami tungguk kemit wonten ing Karang Kadempel mriki, Den. Kandangmu padha prakan kenapecik besok mendemong bareng baris kang sayang Doro Udakara Sabta hari kapengker tegese 7 dina menika ingkang sampun kawuhi putra Pandhawa menika sami tungguk kemit wonten sanggar pamujan. Enten Ndara Antareja, enten Ndara Gatotkaca, enten Ndara Antasena napa. Mboten niku mawon, Ndara Anoman nggih komplit wonten mriki. 7 dina kepungkur nggih sampeyan tekane kepara keri. Kabeh para muda tumarunaning para Pandhawa menika kala wau sami rewang-rewang ngen kula genturke tapa mbebangun kayangan menika supaya jagat tumuni tentrem kados wingiune. Mila menika kula nyuwun tulung dhateng sampeyan. Mang Biyantu Ndara Baladewa, Mang Jawil putra-putra Pandhawa, Dewasrani sak andhane menika kedah dipun tundhung kesah saking bumi Karang Kadempel. Perlunipun nggih kula mbangun kayangan menika ben ora ana sing ganggu gawe. Sebab sak mboten-mbotenipun cara wong janji wujuding punggawa kaya sampean kaya kula niki yen to wis janji karo kawula pengin gayuh mulya. Upama kapencok ing Pancabaya ubayane aja nganti mblenjani. Aja turu sore kakyana ewong angkang jagat nyangken bokor
tarane aja gugup ati jujur